Halo Cah, assalamualaikum. Kali ini aku ameh masang pompa air Cah. Tonton kelanjutan nih Cah. Ojo di skip, oke? Halo Cah, oke. Iki aku nganu Cah. Masang pompa air Shimizu ning omah pasang ning. Iya. Sumur mana? Sumur kae tak tukokno ning Mburi soalnya apa nih Cah? Pam bisa kombal terus ini enak soalnya sore ini satu mana tak sedot lagi pokok lagi tak sedot na sumur dewi ngandel pamus cocok iso gatus oke. Like lanjut potong-potong pipa aja kanggo kebutuhan sing ngerti bapak tukang itu kan mbah aku dhewe iki sumure Cah, sumur lawas, sumur boto dudu sumur bes oke. Iki tok Cah. Juta orang 150. Alah saja sih. Lah aku aman, kok kene rasa nutupi kanu. Lah kono nak terakhir wae aman. Ani ndek ngono amplas sing ndi. Nyata tenan. Tak esak-esak kono. Sering amplas apa? Ya iki Mas. Digale iki ndi? Ora kae lho Pak Edwe. Oh, lah iya tak takai. Ya ora kono. Oh, ngamplas bekas bangunan kae. Bangun kae turahan kae. Di kamar mandi. Kalon. Iya. Ngono kok. Konten. Konten kreator. Iki ngelem Cah, ngelem pipa pralon. Apa dipasang keni el-elan iki bekas potongan ini. Pasang jepret gari masang, gari diuntir karo diteken Cah ben kenceng. Nah iki Cah, iki pralon pengambilan Cah. Piro yo? Kira-kira 6 meter punjul yo 6 meteran Cah. Lah iki stop kran Cah, stop kran soligen. Kanggo sing nutup apa saluran sing ning pam. Sini. Ternyata mau ketahuan Cah, potong mana ya. Nanti ukurannya mau paling mau. Aku ngono. Ana tugas aku. Tak penjem ning sandinge tak paling Darmo. Darmo pulang. Nek rumah sampe lho, Mas aku sing sobone kono kan juga. Ono Darmo dene kalau ono peralon ketok ngono iso wae. Darmo pojok. Oke Cah, iki pompane wis kepasang kabeh, geri masang ke listrikan. Matur suwun Cah wis gelem nonton video sing ora patok jelas ngevlog iki. Mugi-mugi diparingi kesehatan jasmani rohani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.